Deng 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 dung deng dung deng. Terus ada daun-daunan, ini juga ada daun-daunan. Kolak. Ini ayam. Bawang. Ini ada kentang. Assalamualaikum. Kentang 3. Terus apa itu semuanya, bramban, bawang, Mbak, aku pengen masak sing rada ribet mbak, yaiku masak zodo. Ayo ikuti aku ya. Sampean biasanya lah masak soto bumbune pilih masak dhewe apa tumbas sing instan ngono kae to mbak. Lah aku urung pernah yo njajal sing instan. Aku lebih seneng sing masak dhewe ngene iki. Tapi lak seumpamane aku masak rawon, biasanya aku pilih tumbas bumbu instan. Soalnya aku urung iso masake. Hari-hari ning kene iki mendino udan lho mbak hawane iki adem, pengen maem sing anget-anget terus berkuah-kuah ya wes lah. Terus aku ngide masak soto, bingung saben dino mumet mikir masak apa ya sesuk, masak apa ya sesuk, benar pe turu lho mesti ngangen-ngangen sesuk masak apa ngono mestian. Yo alhamdulillah lho mbak, semenjak aku dadi konten kreator iki aku ki malah tambah sregep. Sing biasane masake paling yo seminggu kena diitung, iki mendino ki aku mesti masak. Soalnya nyapo mbak, soalnya kan yo karo syuting to mbak. Engko lah aku ndak mendino syuting aku randang oleh duit no. Selain kuwi, aku saiki iki lak tandang gawe iki lak enggak nyekel HP, aku bingung mbak. Pengen iki obahe tak syuting ngono lho. Dadi niki ben duwe stok video, ben lak seumpamane pas aku repot ki, aku ki sik duwe video sing sekirane kena di-up ning sosial media ngono. Iki aku ya lekas merambah ning dunia oren mbak, pengen jajal-jajal afiliasi ngono kae lho yo. Menawa oleh duit sedina 100.000 kan yo alhamdulillah to, syukur-syukur saulane iso oleh gaji atusan juta ngono kan yo alhamdulillah. Pokoknya apa sing sekirane aku iso tak lakoni ning sosial media ki, aku pengen belajar ngono lho mbak. Kan tidak ada to kata terlambat lah awake dhewe gelem mencoba. Lah aku yo bingung lho mbak arep nyapo. Ning omah yo mendino yo mek ngene iki, ngopeni bojo, ngopeni anak, isone yo mek masak, isone yo mek nyuting. Nah yo wis to tak manfaatne ae to, timbangane aku nggak nyapo-nyapo mek dolanan HP ae sedino. Barangkali to mbak aku iso koyo suhu-suhu sing wis sukses ngono kae, sing oleh gajian akeh. Kan yo aku kan yo milik to mbak. Mosok to wong panggah kon mek meneng ae enggak penghasilan, kan yo lak menurutku ki piye yo adalah pokoknya. Alhamdulillah mbak, aku sedang di fase ki lagi menikmati sebuah proses. Koyo contohnya lah koyo di YouTube no kae yo sithik-sithik mendino panggah enek subscribe anyar, walaupun yo mung sitok loro ngono kae yo enek. Koyo di TikTok yo ngono, follower-e yo nambah walaupun mung sitok loro. Begitupun dengan Bang Mehmet yo ngono, walaupun interaksine yo munggah mudhun, alhamdulillah koyo pengikut netone wi bertambah terus. Yo walaupun videoku urung iso menghasilkan duit, yo muga-muga ae lah ndang iso cair lah, ndang iso menghasilkan duit ngono. Dadi ini kan aku ben iso tambah semangat to lak nggawe konten. Mbak, sampean pernah kesel enggak? Mbak, sampean pernah sambat enggak? Yo pernah lah mbak, jenenge yo aku kan manusia to mbak. Yo pernah lah aku sambat kesel, wes kesel-kesel ngonten segala macem tapi urung enek hasilnya. Tapi yo piye neh lho mbak, jenenge yo berproses ki pra yo mesti ngene iki to. Sedangkan wong-wong sing wis gede-gede ngono kae pra yo padha ae. Kabeh ki mesti melewati proses, enggak enek sing instan mbak. Pokoke sing tak lakoni saiki yo mbak, aku mau fokus nggawe video, ngedit terus tak upload yo wis mek kuwi tok mbak. Lak liya-liyane enggak terlalu tak pikir hasilnya piye, pokoknya dipikir keri. Sepenting aku konsisten ngupload video bendino, wis kuwi tok ae dhisik. Soale lah aku terlalu menggebu-gebu ngepung hasilnya, sing enek aku tambah stres.
Lawang iso berproses sampai sakmene ae lho Mbak, bagiku wis luar biasa, bener-bener bangga aku karo diriku dhewe. Wis enek sekitar 3 bulan lho aku wis iso konsisten ngene iki, padahal sebelumnya jangan melempem sedina rong dina ya wis aku mandek iki, alhamdulillah lanjut terus Mbak. Ora kroso Mbak, tak tinggal cerita lakku masak wis mateng lho sampean. Sampean wis sarapan apa urung? Ayo gek sarapan, iki wis mateng kabeh. Sampai ketemu besok ayo, bye.